صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha wa dhurriyyatana abna'ana wa banatina wa talamidana wa tilmizatina min ahli al-ilmi wal qur'ani batina wa zahira wa tahsyuruna wa iyyahum biha ma'ibadika as-salihin dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa a'in ya karim waftah bil haqqi wa antal fattahul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul 'asira idza syi'ta sahla. Thumma amma ba'd. Faqad qala muallifu hadzal kitab Sayyidil Ustadz Muhammad Haqqi An-Nazili rahimahullahu ta'ala rahmatu wasi'ah wa radhiya anhu wa anna wa amaddana bi asrarihi wa afadha alaina min barakatihi wa nafa'ana bihi wa bi ulumi masyayikhi wa ulumi sa'iri ibadihi salihin fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Al-Quran itu kalam Allah, bukan makhluk. Si ditulis, si diwaca. Ditulisnya Al-Quran, dibacanya Al-Quran bukan berarti kemudian Al-Quran itu bukan berarti Al-Quran itu huruf dan suara. Sebagaimana kita katakan api itu sesuatu yang membakar, kemudian ditulis api itu sesuatu yang membakar, maka bukan berarti bahwa hakikat api itu huruf dan suara. Wa tahqiquhu lah, hampir tambah jelasnya makanya. Wa tahqiquhu utawi nyataaken masalah iku anna lisyai'i setuhune, atau wa tahqiquhu te nyataaken Al-Qur'an kalamullah ghairu makhluk. Iku anna lisyai'i setuhune iku kedue suwiji-wiji wujud dan ana wujud fil a'yani ing dalam piro-piro kenyataan, wa wujudan lan wujud fil adhani ing dalam piro-piro ati, wa wujudan lan wujud fil ibarati ing dalam tembung, wa wujudan lan wujud fil kitabati ing dalam tulisan. Jadi sesuatu itu ada yang wujud di dalam kenyataan, ada yang wujud di dalam hati, ada yang wujud dalam ungkapan, ada yang wujud dalam tulisan. Pada wujudnya tapi beda. Wal kitabatu te tulisan iku tadullu nuduhaken napa kitabah alal ibarati ing atase tembung. Wa hiya utawi ibarah iku alama ing atase perkara fil adhani kang tetep ing dalam pira-pira ati, maka dikatakan innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu 'alal fuadi dalila. Karena ibarah itu menunjukkan apa yang ada dalam hati. Wa huwa utawi ma fil adhan iku alama nuduhaken ing atase perkara fil a'yani kang tetep ing dalam pira-pira kenyataan. Fa haitsu yusafu mangko ing dalam sekirane disifati apa Al-Qur'an disifati bima kelawan sifat huwa kang utawi ma iku min lawazimil qadimi setengah saking pira-pira perkara kang netepi zat kang dingin, kama kaya perkara fi qaulina kang tetep ing dalam ucapan kita rupane ucapan Al-Qur'an ghairu makhluk. Lah itu berarti Quran disifati dengan ma huwa min lawazimil qadim. Kalimat ghairu makhluk itu adalah ma huwa min lawazimil qadim. Fal muradu mangkoti kang dikarepaken bihi kelawan Al-Qur'an ghairu makhluk iku haqiqatul maujudi, hakikate Quran kang maujud fil khaliqi ing dalem Allah kang nyiptaaken. Maka ketika dikatakan Al-Quran ghairu makhluk, maka yang dimaksud adalah kalam Allah yang qaimun bidati.
Wa haitsu yusafu lan ing dalam sekirane disifati apa Al-Qur'an. Disifati bima kelawan perkara huwa kang utawi ma iku min lawazimil makhluqati. Setengah saking pira-pira perkara kang netepi ing pira-pira makhluk. Yuradu mongko dikarepaken bihi kelawan Al-Qur'an opal alfadzu pira-pira lafaz al-mantuqatu kang diucapaken. Kama kaya perkara fi qaulina kang tetep ing dalam ucapan kita rupane ucapan qara'tu nisfal Qur'an. Maka yang dimaksud itu adalah apa lafaz-lafaz yang diucapkan. Maknane qara'tu maca sapa ingsun nisfal Qur'ani ing separone Al-Qur'an. Kalimat qara'tu nisfal Qur'an iku lawazimul makhluqat. Maksudnya karakternya makhluk. Maka yang dimaksud dengan Quran itu bukan kalam qadim yang qaimun bidzatihi ta'ala, tapi al-alfaz al-mantuqah. Awil mukhayyalatu atawa lafaz kang dicekra-cekra, kang dibayang-bayang. Kama kaya perkara fi qaulina kang tetep ing dalam ucapan kita rupane ucapan hafidul Quran. Maknanya hafidtu apal sapa ingsun Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Maka ini maksud dengan Al-Qur'an adalah al-alfaz al-mukhayyalah. Awil askalu atawa pira-pira bentuk al-manqusyatu kang diukir, kang ditulis. Kama kaya perkara fi qaulina kang tetep ing dalam ucapan kita rupane ucapan yahrumu 'alal muhdits masul Qur'an. Maknanya yahrumu haram 'alal muhditsi ing atase wong kang duwe hadas apa masul Qur'ani ndemek Al-Qur'an. Maka yang dimaksud adalah al-ashkal al-manqusyah, tulisan. Ila akhirih. Kadza kaya mengkene keterangan fi syarhil aqaidi ing dalam kitab syarah aqaid ma'al matni ing dalam sertane matane. Makanya Imam Ahmad bin Hanbal beliau itu mengalami hidup pada zaman fitnah, di mana saat itu penguasanya adalah dari sekte Mu'tazilah yang memaksa semua ulama pada saat itu untuk membuat pernyataan bahwa Al-Quran itu makhluk. Imam Ahmad salah satu dari segelintir ulama yang kekeh dengan prinsipnya dan tidak mau mengatakan Quran itu makhluk. Sehingga resikonya Imam Ahmad bin Hanbal dipenjara. Pada saat beliau dipenjara, beliau banyak dikunjungi oleh sahabat-sahabatnya yang sesama ulama. Di antara mereka ada yang memberi nasihat kepada Imam Ahmad untuk melakukan tauriyah. Tauriyah itu mengucapkan kata-kata yang memiliki makna dekat dan makna jauh, di mana orang yang berkata memaksudkan makna yang jauh, tapi orang yang mendengar mengira maksudnya makna yang dekat. Dan tauriyah ini adalah salah satu cara untuk menghindar dari berbohong. Dalam sebuah riwayat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan bahwa orang mukmin itu punya cara untuk terhindar dari berbohong. Jadi berbohong itu adalah satu sifat yang harus betul-betul dihindari oleh orang mukmin. Gak boleh. Lah, contoh tauriyah itu kayak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu pernah hijrah. Pernah hijrah bersama dengan istrinya yang kebetulan beliau berada di daerah yang rajanya, penguasanya itu punya
kelainan jiwa. Rajanya itu tertarik dengan istri orang. Pokok kapaanan ana wadon ayu rabine wong dijaluk. Maka Nabi Ibrahim kebetulan istrinya tuh cantik luar biasa. Maka bagaimana agar selamat dan istrinya tidak dibawa? Ketika Nabi Ibrahim ditanya, "Man hadhihi, siapa ini?" Beliau menjawab, "Saudara perempuanku." Nah, orang mengira kalimat saudara perempuan itu maksudnya adalah kakaknya atau adiknya. Tapi maksudnya Nabi Ibrahim adalah saudara perempuan seakidah, seagama. Lah ini namanya tauriyah. Pada baik siram misalnya diutangi duit ning batur, utang si duit deh. Waduh, kita lagi laka duit. Maksudnya laka duit sing kanggo ngutangi sira. Ah, kirane tauriyah. Lah, diusulkan kepada Imam Ahmad agar melakukan tauriyah. Katakan saja Quran itu makhluk. No. Sehingga terkesan Imam Ahmad itu sepakat dengan penguasa. Tapi dalam hati Imam Ahmad bermaksud yang dia katakan Quran itu makhluk adalah Quran yang sudah dalam bentuk mushaf. Ada tulisannya dibaca. Paham le maksudnya? Itu tauriyah. Tapi Imam Ahmad tetap nggak mau. Imam Ahmad tetap nggak mau. Akhirnya Imam Ahmad dijatuhi hukuman cambuk 80 kali cambukan. Perawi cerita ini mengatakan seandainya cambukan itu dipukulkan pada onta, maka dipastikan tulang-tulang onta itu langsung remuk. Dan ini 80 cambukan. Nah, pada saat Imam Ahmad mau dibawa ke tempat eksekusi, Imam Ahmad bertemu dengan seorang penjahat nomor wahid di daerah itu. Kemudian Imam Ahmad ditanya, "Kiai, jenengan dijatuhi hukuman berapa cambuk?" 80 kali kata Imam Ahmad. Santai, sabar. Penjahat menasihati sabar. Baru 80. Anda kenal saya? Enggak, kata Imam Ahmad. Saya itu fulan. Disebutkan namanya. No, penjahat nomor 1 di negara itu. Saya keluar masuk penjara itu sudah biasa. Sampeyan itu baru dijatuhi hukuman cambuk 80 kali. Ketahuilah, saya karena raja itu sudah marah sekali dengan saya. Ini yang terakhir saya besok mau dijatuhi hukuman cambuk 8.000 atau 80.000 cambukan. Sabar. Anda berada di jalan Tuhan. Saya yang di jalan setan saja sabar. Masya Allah, luar biasa. Iya. Lah dia kan dicambuknya karena kesalahan. Imam Ahmad dicambuknya karena berpegang dengan kebenaran. Itu nasihatnya seperti itu. Isbir innaka ala sabilir rahman wa ana asbir. No, wa asbir wa ana ala sabili syaitan. Sabarlah, engkau berada di jalan Tuhan. Saya sabar dan saya berada di jalan syaitan. Nah, itu. Keluar dari penjara itu Imam Ahmad apa? Sering kali terdengar oleh putranya selalu mendoakan penjahat tadi yang menasehati beliau untuk sabar. Oh, tadi maknanya apa? Maknanya singarane resiko, bahaya itu bisa diterima oleh siapapun, bukan hanya mereka yang berada di jalan benar. Kalian pikir orang yang di jalan setan itu nggak ada resikonya? Maling gimaling, ada resiko itu? Resiko. Resikonya kalau Anda pikir lebih berat daripada resikonya orang yang bekerja untuk mendapatkan harta yang halal. Iya atau tidak? Resiko wong sing pengen oli duit sing halal paling pegel. Iya kan? Tapi bruk maling. Jagate udan. No, iya kan? Latare becek. Angine gede. Wes, wayang nganggo sendal-sendale jepit ecel pisan misalnya. Semono dia tidak bisa langsung mencuri.
dadak tilang-tilang dingin, ana sing masih melek bele, ana sing murung bele. No. Manjinge wani hati-hati, watir kewenangan. Kalau dia ketahuan, resikonya dipukuli wong. Berat, jadi jangan dipikir bahwa orang yang berada di jalan setan itu mereka tidak punya resiko. Malah resikonya lebih besar daripada kita yang di jalan Allah. Jadi makanya mereka yang di jalan setan saja demi untuk mendapatkan apa yang mereka cari, mereka sabar, apalagi kita yang berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Paham dulu? Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhahara mangko pertela min hadzal bayani saking iki keterangan apa anna lil Qur'ani setune iku kedue Al-Qur'an. Salasa zuhuratin ana telu pira-pira pertela wa nuzulatin lan pira-pira temurun. Ahadua uti kaping sijine salas iku zuhuru nukushihi pertelane piro-piro tulisane atau ukirane Al-Quran fil lauhil mahfudhi ing dalam lauhil mahfudh bikat bi Israfila kelawan nulise malaikat Israfil alaihi salam. Wasaniha utai kaping pindone salas iku nuzuluhu temurune Al-Quran fil baitil ma'muri ing dalam baitul ma'mur yang disebut kemarin dengan istilah al-aqlul fa'al fi falaki sama'idun dunya. Bi aidi safaratin fil baitul ma'mur dalam baitul ma'mur. Baitul ma'mur itu bangunan di langit pertama yang bentuknya seperti Ka'bah persis, dan setiap saat juga digunakan tawaf oleh para malaikat. Secara geografis itu kata para wali yang dikasyaf oleh Allah letaknya persis di atas Ka'bah. Tadi lamun di lot ngenggo benang ning tukang enggak ya persis sedhuwure Ka'bah. No, iya. Bi aidi safaratin ing piro-piro tangane piro-piro malaikat safaroh kiramin piro-piro kang mulia barorotin piro-piro kang bagus fis sama'id dunya ing dalam langit dunia awir rabi'ati atau langit kang kaping 4. Jadi ada perbedaan pendapat ulama tentang keberadaan Baitul Ma'mur. Ada yang mengatakan di langit dunia, ada yang mengatakan di langit keempat. Alal ikhtilafi ngatasé perselisihan ulama. Wa thalithulati kaping telune salas iku nuzuluhu temurune Al-Qur'an oleh temurun nujuman hale piro-piro kang dicicil. Munajjam niku maknane dicicil. Nujuman hale piro-piro kang dicicil kang diangsur bi Jibraila kelawan malaikat Jibrail alaihi salam temurun secara diangsur ala nabina ing atase nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa bihadza taqriri lan kelawan ikilah ketetapan inda fa'ada diketolak apa ta'arudu pertentangan, kontradiksi, wa tadafu'ulan tolak-tolakan baina qaulihi ing dalam antarane dawuh Allah taala rupane dawuh syahrul ramadhan alladzi unzila fihi alqur'anu hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Maknane syahrul ramadhan uti bulan Ramadan iku alladzi bulan unzila kang diturunaken fi ing dalam alladzi apal Qur'anu Qur'an wa inna anzalna lan dawuh inna anzalnahu fi lailatul qadr. Maknane inna satune kita iku anzalna nurunaken sapa kita ing Qur'an fi lailatul qadri ing dalam lailatul qadr. Wa baina qaulihi lan ing dalam antarane dawuh Allah rupane dawuh inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Maknane inna studi kita ku anzalna nurunaken sapa kita ing Quran fi lailatin ing dalam bengi mubarakatin kang dibarokai. Ala tafsiril aksarina netepi ing atase penafsirane luwi akeh-akeh ulama kabeh. Ulama-ulama kebanyakan menafsiri lailatan ing bengi mubarakatan kang dibarokai ditafsiri bin nisfi kelawan bengi nisfu Sya'ban. Bin nisfi kelawan bengi separo min Sya'bana saking wulan Sya'ban. Bi an humila kelawan yen to ditanggungaken apa ahadun nuzulati salah sijine pira-pira temurun ila syahri Ramadan maring wulan Ramadan. Wa lailatul qadri lan lailatul qadar wal akharu lan ditanggungaken apa temurun kang liyan
Atof ning ahadun nuzulat ila nisfi maring bengi separo min Sya'ban saking wulan Sya'ban idil awwalani krono utawi kang awal loro minal ayati saking pira-pira ayat iku yumkinu kongang apa ijtima'uhuma dadi kumpule awalan bi antu jada kelawan nyento ditemu apa Lailatul Qadar fi syahri Ramadan ing dalam bulan Ramadan wa ta'arudu utai pertentangan bahasa punduane kontradiksi iku innama yahsulu aing pestine hasil apa ta'arud fi lailatin ing dalam bengi mubarakatin kang dibarokai idza fusirat ing dalam nalikane ditafsiri apa lailah mubarakah bin nisfi kelawan bengi separo min Sya'ban saking bulan Sya'ban wa amma idza fusirat lan anapun ing dalam nalikane ditafsiri apa lailah mubarakah bi lailatul qadri kelawan lailatul qadr fala ta'arud mangko ora ana pertentangan iku mawujud aidan kelawan malih kadza kaya mengkene keterangan fil mau'izatil hasanah ing dalam kitab al mau'izatul hasanah lil ustadi kedua karangane ustaz as-sayyidi Abdul Ahadi rupane Sayyid Abdul Ahad Afandi al-mufti kang dadi mufti al-Qunawi kang bangsa Qunawi alaihi rahmatullahil qawi alaihi ku tetep ing atase al-Qunawi rahmatullahi ti rahmati Allah al-qawi kang maha kuat. Loh, jadi Al-Qur'an itu mengalami 3 kali proses turun. Paham ya? Mengalami 3 kali proses turun. Yang pertama munculnya Al-Quran di Lauhil Mahfud ditulis oleh malaikat Israfil. Kemudian dari Lauhil Mahfud ke Baitul Ma'mur. Kemudian yang ketiga dari Baitul Ma'mur dicicil temurun oleh malaikat Jibril ning kanjeng Nabi. Lah, dengan penjelasan ini maka terselesaikan kontradiksi mengenai tentang ayat yang menjelaskan turunnya Al-Quran pada bulan Ramadan pada Lailatul Qadar dan ayat lain yang menjelaskan turunnya Al-Quran pada malam yang penuh berkah. Kalau kita mengikuti pendapat mayoritas ahli tafsir yang mengatakan malam penuh berkah itu adalah nisfu Sya'ban. Paham dong? Jadi ning Quran niki ana keterangan Quran diturunkan pada bulan Ramadan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Ana keterangan Quran diturunkan pada Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Ada lagi penjelasan Al-Quran diturunkan pada malam berkah. Inna anzalnahu fi Lailatin mubarakah. Lah, ulama berbeda pendapat mengenai malam penuh berkah ini malam apa? Mayoritas ahli tafsir mengatakan malam nisfu Sya'ban. Sebagian lagi mengatakan malam penuh berkah itu adalah Lailatul Qadar. Kalau Lailatul Qadar jelas berarti sudah gak ada persoalan, ya kan? Menjadi persoalan ketika Lailatul Mubarakah itu adalah nisfu Sya'ban. Nah, maka persoalan ini terselesaikan dengan penjelasan bahwa Al-Quran mengalami 3 kali proses turun. Jadi oke lah turunnya ke kanjeng Nabi pada Lailatul Qadar bulan Ramadan. Tapi turunnya Al-Quran dari Lauhil Mahfud ke Baitul Ma'mur bisa jadi pada nisfu Sya'ban. Paham? Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam lan ngerti ya sapa sira anna hadzal ikhtilaf ing sunni iki persulayaan iku mabniyun dibangun ala annal qur'ana ing atase setune Al-Qur'an iku ismun aran lil makna kedue makna faqat mengkotok aulin nazmi atawa kedue susunan wal makna lan makna jami'an hale kabeh. Jadi ada perbedaan pendapat ulama bahwa Quran itu yang dimaksud itu adalah maknanya ataukah juga redaksinya, lafadznya. Faman mangko utawi ulama zahaba kang milih sapa man ila annahu maring sunni Quran iku ismun aranil makna kedua makna iku ihtajja gawe hujjah sapa man biqaulihi ta'ala kelawan dawuh Allah taala rupane dawuh wa innahu lafi zuburil awwalin. Dawuh wa innahu lafi zuburil awwalin. Wa innahu lan setuhune Al-Qur'an. Dan awali ayat kan wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin wa innahu lafi zuburil awwalin. Wa innahu lan setuhune Al-Qur'an iku lafi zuburil awwalina. Yakti ing dalem
piro-piro kitabe, piro-piro nabi kang awal kabeh. Padahal walam yakun lan orana nopal Quran fi zuburil awwalina ing dalam piro-piro kitabe, piro-piro nabi kang awal kabeh orana niku bilisanil arabi kelawan bahasa Arab. Walladzi utawi Quran walladzi utawi perkara laisa walladzi utai kalamullah laisa kang orana walladzi utawi dawuh laisa kang orana walladzi ora iku bilisanil arabi kelawan bahasa Arab iku la yusamma ora nana iku la yusamma ora diarani apa alladzi ora diarani Qur'anan ing Qur'an fihi ing dalam Al-Qur'an. Fanudhiro mongko den tingali apa ila anna Taurat maring sunnet Taurat alladzi anzal kang turunaken ing Taurat sapa Allah ala Musa ing atas Nabi Musa iku yutlaku diucapaken ali ngasih Taurat apa ana sunnet Taurat iku Qur'an wa huwa Taurat iku laisa ora napa Taurat ora iku bilisanil arabi kelan bahasa Arab wa kadzalika lan iku kaya mengkene Taurat al Injil wa Zabur lan Zabur li annal Qur'ana terus Qur'an iku kalamullah dawi Allah qaimun iku kang jumeneng bidzati ing dzati Allah la yatajazza'u ora kebagi-bagi apa Al-Qur'an walayan fasilulan ora dadi pisah apa Quran anhu saking Allah ghairu annahu angin setuhune Quran idza nazala iku idza nuzila ing dalam nalikane diturunaken apa Quran bilisanil arabi kelan bahasa Arab sumya mongko diarani apa Qur'anan ing Quran wala manuzilalan ing dalam semangsane diturunaken. Oke nan ya. Iku idza nuzila ghairu annahu yang sunne kalamullah. Ghairu annahu angin setune kalamullah iku idza nuzila. Yang dalam nalikane diturunaken apa kalamullah bilisanil arabi kelawan bahasa Arab. Sumya mongko diarani apa kalamullah Qur'anan ing Qur'an. Walamma nuzila lan ing dalam semangsane diturunaken apa kalamullah ala Musa ing atas Nabi Musa. Sumya mongko diarani apa kalamullah Tauratan ing aran Taurat. Walamma nuzila lan dalam semangsane diturunaken apa kalamullah ala Isa ing atas Nabi Isa. Sumya mongko diarani apa kalamullah Injilan ing Injil. Walamma nuzila lan ing semangsane diturunaken apa kalamullah ala Dawud ing atas Nabi Dawud sumya mongko diarani apa kalamullah Zaburon ing Zabur. Wa ikhtilaful ibarati utai perbedaane pira-pira tembung iku bikhtilafil i'tibarati kelawan beda-bedane pira-pira milang-milang. Maksudnya apa? Perbedaan redaksi itu karena perbedaan apa sudut i'tibar itu sudut pandang. Paham ya? Perspektif pemilang-milang. Jadi singarane Quran gua apa? Quran itu kalame Gusti Allah. Kalam Allah yang ada pada zat Allah tidak terbagi dan tidak terpisah dari Allah. Mung bae kang arane kalam Allah ketika diturunkan dengan bahasa Arab maka disebut Quran. Kapan diturunkan Nabi Musa disebut Taurat. Kapan diturunkan Nabi Isa disebut Injil. Diturunkan Nabi Dawud maka disebut Zabur. Jadi perbedaan ibarah Quran, ibarah Taurat, ibarah Injil, ibarah Zabur itu karena perbedaan pandangan diturunkan ke siapa, lah maka namanya berbeda. Bismillahirrahmanirrahim. Kada kaya mengkene keterangan zakarun turhu ingda sopal aini fi syarhil Bukhari dalam syarah Bukhari wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat ukhra kang liyan fil munazzali iku tetep ing dalam kang diturunaken ala nabi ngatasé kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam salah satu aqwalin utai telu pira-pira pendapat ahad wa tikaping sijine salah satu aqwal iku annahu satuhune al munazzal iku lafzul lafad wal makna lan makna wa inna Jibril lan satune malaikat Jibril kena diwaca Jibril kena diwaca Jibril kena diwaca Jabrail iku hafidho apal sapa Jibril Al-Qur'an ing Qur'an minal lauhil mahfudzi saking lauhil mahfudz kullu harfin uti saben-saben harf minhu saking Qur'an iku biqadri jabali qafin kelawan ukurane gunung qaf wal Qur'anil Majid wa anna tahta kullin lan setuhune iku tetep ing dalam ngisore saben-saben siji minha saking huruf Quran ma'ani ya ana pira-pira makna la yuhitu kang ora bisa ngliputi biha kelawan ma'ani sapa illallahu kecuali Gusti Allah. Ini pendapat yang pertama. Jadi Al-Quran yang diturunkan kepada kanjeng Nabi Muhammad itu adalah lafaz dan makna. Jadi malaikat Jibril itu telah menghafal Al-Quran dari Lauhil Mahfudz, setiap satu huruf darinya itu ukurannya, bobotnya itu seukuran gunung Qaf.
Dan di bawah setiap huruf dari huruf-huruf Al-Quran itu mengandung makna-makna yang hanya bisa diliput oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wasani utai kang kapindho ana Jibril astune malaikat Jibril iku inna manazala ing pestine temurun sapa Jibril bil ma'ani kelan pira-pira makna khossatan hali khusus. No, wa annahu lan setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku alima ngerti sapa Kanjeng Nabi tilkal ma'ani ya ing mengkono-mengkono pira-pira makna wa abbara lan nembungaken sapa Kanjeng Nabi anha saking tilkal ma'ani bi lughatil arabi kelan bahasa Arab. Ini pendapat kedua. Jadi Jibril itu hanya turun kepada Kanjeng Nabi dengan maknanya saja. Adapun redaksinya itu diungkap sendiri oleh Kanjeng Nabi dengan bahasa Arab. Wa tamassakalan cecekelan sapa qailu hadza wong kang berpendapat iki asani bi zahiri qaulihi ta'ala kelawan zahire dawe Allah taala rupane dawu nazala bihi ruhul amin ala qalbika nazala temurun bi kelan Al-Qur'an sapa ar-ruh al-aminu kang dipercaya oleh temurun ala qalbika ing atase atine sampeyan. Wa salisu te pendapat kang kaping 3 iku ana Jibril satune malaikat Jibril iku alqa nibaaken sapa Jibril alaihi ing atase Kanjeng Nabi al makna ing makna wa annahu lan setuhune Jibril iku abbaro nembungaken sapa Jibril bihadhil alfadhi kelawan iki pira-pira lafaz bil lughatil arabiyyah kelawan bahasa Arab kama akhraja kayalehe ngriwayataken sapa Ibnu Abi Hatim Imam Ibnu Abi Hatim an Sufyan ats-Tsauri saking Imam Sufyan ats-Tsauri qala ngandika sapa Sufyan ats-Tsauri ini tabi'in ya. Nah, termasuk apa mujtahid dan juga beliau itu salah satu mujtahid atau bahkan mungkin satu-satunya mujtahid yang memiliki kepakaran dalam ilmu hadis sampai dijuluki sebagai Amirul Mukminin fi ilmil hadis. Dan beliau yang mengatakan bahwa mayit itu di dalam kuburnya mendapatkan fitnah selama 7 hari. Sehingga dianjurkan bagi keluarga mayit untuk bersedekah selama 7 hari itu dalam rangka untuk meringankan dan menyelamatkan mayit dari fitnah tersebut. Itu Imam Sufyan ats-Tsauri. Itu seperti ditulis oleh Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani di dalam kitab Tanbihul Mughtarin. No, ini keterangan bahwa Imam Sufyan ats-Tsauri mengatakan mayit difitnah dalam kuburnya selama 7 hari. Qala ngandika sapa Sufyan ats-Tsauri lam yunzal ora diturunaken apa wahyu illa bil arabiyyati kecuali kalian bahasa Arab. Summa tarjama mongko keri-keri nerjemah sapa kullu nabiyin saben-saben nabi liqaumihi maring kaum nabi. Wa inna ahlas sama ilan satune ahli langit iku yaqrauna maca sapa ahlus sama hu ing wahyu bil arabiyyati kelawan bahasa Arab. Summa innahu mongko kari-kari setuhune wahyu iku nuzila diturunaken wahyu kadzalika halika yang mengkono-mengkono bil arabiyyah. No, jadi pendapat yang ketiga mengatakan bahwa malaikat Jibril menyampaikan makna Al-Qur'an kepada Kanjeng Nabi dan kemudian beliau pula lah yang mengungkapkan atau membacakan Al-Quran dengan menggunakan bahasa Arab kepada kanjeng Nabi. Dan demikian pula yang dilakukan oleh Jibril ketika menyampaikan wahyu kepada nabi-nabi yang lain. Semua wahyu itu diberikan dengan bahasa Arab. Hanya saja kemudian masing-masing nabi ketika menyampaikan kepada umatnya itu diterjemahkan dengan bahasa umatnya. Paham ya? Yes. Wa akhrajalan ngriwayataken sapa Tabarani anin Nawas bin Sam'ana radhiyallahu taala anhu wa an sa'ir sahabati wa an nabiyyi marfu'an hal rupa hadis marfu' idza takallama dalam nalikaning gunem sapa Allah bil wahyi kelawan wahyu akhadat mongko natrapi as-samaa ing langit apa rajfatun oreg syadidatun kang banget min khaufillahi taala saking are wedi Allah taala. Jadi Allah itu ketika menyampaikan wahyu, Allah itu ketika berfirman maka langit itu oreg blika gila-gila wedi. Fa idza sami'a mongko dalam nalikane krungu bidzalika kelawan mengkono-mengkono wahyu sapa ahlus samai penduduk langit sa'iqu mongko kelenger sapa ahlus sama wa kharru lan padang jungkel sapa ahlus sama sujadan hali pira-pira kang sujud. Maka malaikat atau penduduk langit yang pertama kali sadar dan berdiri mengangkat kepalanya adalah malaikat Jibril. Fayakunu mangka ana sapa awalhum kawitane ahlus sama
aniku yarfa'u ngangkat sapa awal rasahu ing sire awal fayakunu mongko aniku awalahum kawitane ahlus sama yarfa'u kang ngangkat sapa awal rasahu ing sire awal sapa Jibrailu malaikat Jibrail. Asale fayakunu Jibrail awalahum yarfa'u rasah fayukalimu mongko ndawuhi hu ing Jibril sapa Allah min wahyi saking wahyune Allah bima kelan perkara arada kang ngersakaken sapa Allah fayantahi mongko tumeka sapa Jibril bihi kelawan wahyu alal malaikat ing atase para malaikat kullama marra ing dalem kapan-kapan liwat sapa Jibril bisamain ing siji langit sa'ala mongko takon hu ing Jibril sapa alwa penduduke sama madza qala rabbuna takone madza ing apa kala ngandika sapa rabbuna pangeran kita kala ngandika sapa Jibril al haqqa ai qala rabbuna al haqqa ngandika sapa rabbuna ing dawuh kang hak fayantahi mongko tumeka sapa Jibril bihi kelawan gawahyu haitsu umira ing dalam sekiranya diperintah sapa Jibril. Babul ayati ai hada tegese utekiku babul ayati bab nerangkan pira-pira ayat wal ahadithilan pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al waridati kang tumeka fi anwa'i nuzul wahyi ing dalam nerangaken pira-pira maceme temurune wahyu. Jadi Kanjeng Nabi mendapatkan wahyu itu bentuknya macam-macam. Cara nerima wahyu macam-macam. Wa bayani adadihi lan nerangaken pira-pira wilangane wahyu. I'lam ngerti ya sapa sira annahu yang sudah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kullima didawuhi sapa Kanjeng Nabi bi jami'i asnafil wahyi kelawan sekabiane pira-pira wernane wahyu. Beda dengan nabi yang lain. Nabi-nabi yang lain itu diberi wahyu itu hanya dengan cara dan jalan tertentu. Nah, kapan Kanjeng Nabi segala macam cara dan jalan itu beliau alami dalam menerima wahyu. Akhraj yang riwayatkan sapa Abu Nuaimin. Imam Abu Nuaim anna Jibril ing sedune malaikat Jibril wa Mikail lan malaikat Mikail. Boleh dibaca Mikal. Iya, barang teko ning Amerika dari Mikael. Alaihi wassalam iku syaqqa ngoperasi, nyowek, bedel. Cari bahasa wong Jawa bengene bedel, bedah. Iku syaqqa bedel sapa Jibril wa Mikail sadra sayyidina ing dadae bendara kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Kanjeng Nabi iku dadae pernah dibedel. Dan ini dialami oleh Kanjeng Nabi berkali-kali. Pertama ketika Kanjeng Nabi masih diasuh ning Sayyidah Halimatus Sa'diyah. Sing nomor loro ketika Kanjeng Nabi menginjak usia tamyiz. Sing nomor telu ketika Kanjeng Nabi menginjak usia baligh, murahek ya, menginjak baligh, murahek menginjak baligh, akan menjalani masa pubertas. Sing nomor 4 ketika Kanjeng Nabi arepen nerima wahyu. Sing nomor 5 ketika Kanjeng Nabi arepen di Isra Mi'rajaken ning Allah Subhanahu wa taala. Dan semua itu terjadi kepada Kanjeng Nabi dalam keadaan Kanjeng Nabi sadar. Sesadar-sadare, weruh seweruh-weruhe, eling saeling-elinge. Ya weruh, jantunge dijukut, dibasuh karo banyu Zam-zam, kemudian diisi karo hikmah. Itu disaksikan betul oleh Kanjeng Nabi. Makanya ulama-ulama sufi mengatakan ayat pertama dalam surat Al-Isra, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haula linuriyahu min ayatina innahu was-samiul basir. Iku innahu itu rujuknya kembali kepada Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi itu as-sami'ul basir, mendengar percakapan malaikat, melihat apa yang dilakukan oleh para malaikat. Paham belum maksudnya? Dan itu menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi yuk manusia tapi la kal bashar, ora kaya manusia. Sampean kapan belajar mengkaji siroe Kanjeng Nabi, pasti kesimpulan akhirnya apa? Kanjeng Nabi iku basyarun la kal bashar, nabiyun la kal anbiya,
Rasulun la kasairi rusul. Yo menusa tapi ora kaya menusa. Nabi tapi ora kaya nabi, rasul tapi ora kaya rasul sejene. Baik itu fisike Kanjeng Nabi apalagi sampai non fisiknya. Ya Kanjeng Nabi harapan diarani manusia pribadi. Kanjeng Nabi seumur urip iku ora pernah angop. Angop iki bahasa punduane menguap. No. Ya seumur urip loh Kanjeng Nabi. Ari pekara sing model manusia biasa. Kadang dianggap gedeng, dianggap angop nang kan bakal ngaji wis katon kesuwe. Loh, iya. Ora gage pragat-pragat yang ndang angop bae lah. Kanjeng Nabi seumur urip ora pernah angop. Kanjeng Nabi ndeleng wong sing ananing guri kaya wong mau ananing ngarep. Jelas orang yang ada di belakang Kanjeng Nabi itu terlihat oleh Kanjeng Nabi seperti dia berada di depan Kanjeng Nabi. Oh, siji maning bae. Kanjeng Nabi iku laisa bitawil wala bil qasir. Doglong beli, endep beli. Kanjeng Nabi ki sedeng. Posturnya itu postur ideal. Tidak tinggi juga tidak pendek. Tapi ya loh. Kanjeng Nabi misalnya jejer karo wong sing paling dhuwur, apakah ngadeg, apakah dodok, maka tidak ada satupun orang yang pundaknya bisa lebih tinggi daripada pundaknya Kanjeng Nabi. Sallu ala Nabi Muhammad. Kitfahu qad alata qauman idza jalasu. Kanjeng Nabi ku dhuwur beli, ende beli. Misalnya anu wong diukur lah di meter. Oh, dhuwure semene, iya kan? Sampai tane pundak semene. Kanjeng Nabi di meter mung semene. Tapi giliran pas dodok bareng, pasti pundaknya Kanjeng Nabi luwih dhuwur daripada pundaknya wong mau. Maka basyarun lakal basyar. Dan itu kata para ulama adalah isyarah bahwa Kanjeng Nabi lahu maqamun ya'lu wa la yu'la alaihi. Kanjeng Nabi punya makom yang tinggi dan tidak bisa ditinggi oleh yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghasalalan basu sapa Jibril wa Mikail hu ing sadru sayyidina. Summa qala moko keri-keri ngucap sapa Jibril lan Mikail, Iqra bismi rabbik. Manane Iqra maca sapa sampean bismi rabbika kelawan asmae pangeran sampean al ayati. Nyempurnakan sapa sira ing pira-pira ayat wal ahadits lan pira-pira hadis. Wa fihi lan iku tetep ing dalam hadis faqala utai lafaz faqala. Maknane faqala mongko ngandika sapa Waraqah bin Naufalin, Syekh Waraqah bin Naufal. Siapa Waraqah bin Naufal? Waraqah bin Naufal itu adalah sepupuwe Khadijah. Absyir, bunga sapa sampean. Jadi Kanjeng Nabi ketika ditekani malaikat Jibril Mikail dibedel dadae toli di kongkon maca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq 3 kali. Kanjeng Nabi mengatakan bahwa saya bukan qari. Setelah itu kemudian 5 ayat dari surat Al-Alaq Kanjeng Nabi balik dalam keadaan bergetar, berdeg. Jagat atis keringat gemrojos. Kanjeng Nabi tadi ngomong ning keluargae, zammiluni selimuti aku. Akhirnya diselimuti ning Sayyidah Khadijah. Masya Allah, dipeluk oleh Sayyidah Khadijah. Dipeluk, dihangatkan oleh Sayyidah Khadijah. Kemudian Kanjeng Nabi meracau. Cari Kanjeng Nabi, wah kita ki kesambet. Kita ki kesambet. Apa tanggapan Sayyidah Khadijah ketika suaminya mengatakan kesambet? Ya pribadi beli kesambetnya coba. Kanjeng Nabi sebelum bertemu dengan malaikat Jibril dan malaikat Mikail menerima wahyu pertama yaitu Iqra sampai 5 ayat yang pertama surat Al-Alaq. Itu Kanjeng Nabi punya kegemaran yang tidak biasa dilakukan oleh bangsa Arab saat itu. Yaitu apa? Khalwah. Kanjeng Nabi seneng nyepi ning jero gua. Yaitu ning gua Hira. Nyepi. Kok bakal entok Kanjeng Nabi balik, Sayyidah Khadijah menyiapkan bekal, mangkat maning, Masya Allah. Beli di Belawai ini beli.
No. Malah disiapkan semua kebutuhannya kanjeng Nabi. Lah ketika kanjeng Nabi ketemu kalau malaikat Jibril Mikail menerima wahyu pertama, kanjeng Nabi apa? Khawatir kalau dia kesambet. Ya sebab bermalam-malam berhari-hari beliau tinggal di gua. Lamun Khadijah zaman sekian, lakine misalnya pirang-pirang bengi seneng ning kuburan. No, toli balik-balik, wah dredeg, oh, keringet gemrojos. Iki kita kesambet. Khadijah zaman kita langsung ngomong paling. Makanya jari kita gak jaman kuburan, kesambet lilu ngono. Ya. Tapi coba Khadijah istri Rasulullah apa yang dikatakan? Tidak mungkin engkau kesambet karena engkau orang baik, engkau suka menolong, engkau biasa menjamu tamu, engkau menyayangi anak yatim, engkau mengusahakan pekerjaan untuk orang yang tidak punya pekerjaan. Disebut-sebut sifat-sifat bagusnya kanjeng Nabi. Jadi kata Khadijah, tidak mungkin engkau kesambet. Siti Khadijah ngomong orang mungkin kesambet karena kanjeng Nabi suka berbuat kebaikan. Berarti makna nih kapan ada wong kesambet berarti wong bagus atau wong blesak? Jawab sih. Blesak. Bismillahirrahmanirrahim. Absyir bunga sapa sira fa anna mangko tisuni ku asyhadu nyakseni sapa sun annaka ing sunne sira iku alladzi wong basyara kang bebungah bihi kelawan alladzi basyara kang bebungah basyara kang bebungah bihi kelawan alladzi sapa ibnu Maryama Isa bin Maryam wa anna kalan setune sampeyan iku ala misli namusi Musa ing atase padane namuse Nabi Musa. Namus iku malaikat Jibril. Jadi padane malaikat Jibril kang nekani Nabi Musa. Wa anna kalan setune sampeyan iku nabi mursalun kang diutus. Berbahagialah sampeyan ku nabi. No. Sampian saya yakin adalah orang yang dulu pernah diinformasikan oleh Nabi Isa. Nabi Isa itu pernah ngomong ning Bani Israel. Wa idz qala Isa ibn Maryam ya Bani Israil inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wa kadza lan kaya mengkene riwayat ruya diriwayataken apa syaqu sadrihi dibedele dadae kanjeng Nabi asyarif kang mulia guna ing dalam kene panggonan aidan halimalih qala ngandika sapa Toyalisi wal haditsulan Imam Al Harits musnadaihi ma ing dalam kitab Musnad Dore atau Yalisi lan Al Harits wal hikmatu ta hikmah fihi ing dalam syaqu sadrihi iku liyatalaqa supaya nampani sapa annabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nampani ma ing perkara yuha kang diwahyuaken apa ma ilahi maring kanjeng Nabi oleh nampani bi qalbin kelawan ati qawiyin kang kuat fi akmalil ahwali ing dalam luwih sempurna pira-pira tingkah minat tatiri saking suci. Jadi apa hikmah kanjeng Nabi dibedel dingin, dioperasi dingin, ambil kanjeng Nabi ati kuat untuk menerima wahyu. Qala ngandika sapa Ibnu Qayyim wa ghairuhu lan yari Ibnu Qayyim wa kamala lan nyempurnakan sapa Allah lagu maring kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam minal wahyi saking wahyu nyempurnakan maratiba ing pira-pira pangkat adidatan kang bewilangan ihdaha utai kaping sijine maratib iku ya impen as-shadiqatu kang jujur. Jadi kanjeng Nabi itu wahyu pertama kanjeng Nabi ku ngimpi sing jujur. Maknane jujur priben kanjeng Nabi tidak bermimpi kecuali apa yang dimimpikan itu menjadi kenyataan. Fakana mongko ana sapa kanjeng Nabi aniku la yara orang ngimpi sapa kanjeng Nabi ru'yan ing impen illa ja'at kecuali teka apa ru'yan misla falaqis subhi hale padange waktu subuh. Jadi jelas kenyataan itu sesuai dengan yang dimimpikan seperti jelasnya dan terangnya waktu subuh. Asaniyatu tekang kapindo ikuma wahyu kana kang anaiku yulqi nibaaken hi ing ma sapa al malaku malaikat ditibaaken fi rauhihi ing dalem atiye kanjeng Nabi wa qalbihi tegese atiye kanjeng Nabi.
Min ghairi ayyara saking orang nyento ningali sapa Kanjeng Nabi hu ing malak. Kama qala kaya ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam, inna ruhal qudusi setuhune ruhul qudus, malaikat Jibril, iku nafatha ndamoni sapa ruhul qudus firai ing dalam ati ingsun. Loh, jadi yang kedua, sing pertama impen, sing nomor loro yaitu apa? Kanjeng Nabi wahyu itu ditiupkan oleh malaikat ke dalam hati Kanjeng Nabi tanpa Kanjeng Nabi melihat malah malaikat itu. Lantamuta, ora bakal mati sapa nafsun awak-awakan. Hatta tastakmila sehingga amri nyempurnakan sapa nafas rizqaha ing rezekine nafas. Karena itu fattaku mongko wedya sapa sira kabeh Allah ing Allah wa ajmilu lan bagusaken sapa sira kabeh fit talabi ing dalam luru rizki. Al haditha nyempurnakan sira ing hadis lawan riwayataken hadis sapa Ibnu Abi Dunya wal Hakim lan Imam Hakim. Di antara yang pernah ditiupkan oleh malaikat Jibril ke dalam hati Kanjeng Nabi ialah bahwa tidak akan mati yang bernyawa sampai jatah rizkinya itu sempurna. Tadi uang itu lah mendijatah rizki 1 miliar, no, 1 miliar kurang 10.000 orang bakal mati. Jadi artinya apa? Rizki yang sudah dijatahkan untuk kita itu pasti kita dapatkan. Usana jatah, pira-pira usana jatah. Sampai arepan semangat, arepan ora semangat, arepan kelemprak-kelemprek, arepan ora, pokoknya selama sampean urip maka rizki yang sampean manfaatkan itu sesuai dengan jatah yang telah Allah catat. Tidak kurang dan tidak lebih. Karena itu Kanjeng Nabi pesen fattaqullah wa ajmilu fit talab, maka bertakwalah kepada Allah dan eleganlah dalam mencari rizki. Sing bagus, sing cantik, aja gerusa-gerusu sampai ndas jadi sikil dadi ndas kepriben lah kowe. Oh iya. Wa ajmilu fit talab, aja watir. No. Asali satu tika ngaping telu iku kana anak. Apa kelakuan aniku yatamas selalu mendo ku ngrupa. Lagu maring Kanjeng Nabi sopal malaku malaikat ngrupa rajulan hale dadi wong lanang. Fayu khatibu mongko ngomongi sapa malak ing Kanjeng Nabi hatta ya sehingga madai sapa Kanjeng Nabi anhu saking malak ma ing perkara yaqulu kang ngandika sapa malak lagu maring Kanjeng Nabi. Faqad kana mongko teman-teman ana sapa malak aniku yati nekani sapa malak ing Kanjeng Nabi oleh nekani fi surati Dihyatal Kalabi ing dalam bentuke sahabat Dihyah Al-Kalabi. Akhrajang riwayataken hu ing kana yatihi fi surati Dihyah sapa An-Nasa'i an Ibnu Umar saking sahabat Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma wa an sahabat wa an nabi. Wa kana lan ana sapa Dihyah tu sahabat Dihyah aniku jamilan wong kang ganteng wasiman tegese kang kasep. Wasiman tegese kang kasep. Loh, yang ketiga, malaikat menyampaikan wahyu kepada Kanjeng Nabi iku ngrupa dadi wong, ngrupa dadi manusa. Lah sering-seringe ngrupa dadi sahabat Dihyah Al-Kalabi. Kenapa Dihyah? Ya karena Dihyah itu sahabat sing ganteng. No, sahabat sing ganteng. Priben-priben sing ngarane ganteng iku diterima. Paham le maksudnya? No, nyaman. Aja barak wong wadon lah, wong lanang ku misale baturan dodok bareng jalan-jalan karo bocah ganteng. Seneng boleh? Seneng. Tapi bro jalan-jalan karo bocah sing cumure pesek, untuke nongol, iya kan? Loh, rambutnya keriting, gebrisan misalnya tukang watuk, no, iya. Kira tuh di jalan-jalan marani pasar bareng priben kira-kira. Isin atau bangga? Loh, mangane nabi ku lah kasing blesak. Nabi ku ganteng kabeh. No, kenapa? Karena ketampanan fisik itu sedikit banyak itu bisa memuluskan jalan dakwah. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ya sampean di misalnya toli blesak, toli ceramah,
Qala Allah Ta'ala. Oh. Kira-kira jamaah anak sing ngefan beli. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira. Idza laqiya ing dalem nalikane ketemu sapa Jibril, malaikat Jibril an-nabiy ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh ketemu fi surat Dihyata ing dalam bentuke sahabat Dihya. Pertanyaannya, di mana rohnya malaikat Jibril? Fa aina mongko iku ing dalam ende takunu ana peruh ruhe Jibril. Fa in kana mongko lamun ana peruh aniku fil jasadin dalam awak alladzi lahu kang iku kedue jasad situ miati janahin utawi 600 wiwi. Jadi malaikat Jibril itu ning hadis diterangkan sayapnya itu ada 600. Ada 600. Jadi malaikat itu memang ya terlepas dari apakah sayap yang dimaksud itu sayap yang seperti apa wallahu a'lam. Tapi memang dikatakan bahwa mereka itu memiliki janah minimal 2. Ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatim masna wa thulatha wa ruba. Bahkan malaikat-malaikat tertentu seperti malaikat Jibril itu punya 600 janah. Situ mi'ati janahin utawi 600 wiwi. Falladhi mongko utawi malaikat mongko te Jibril atakang nekani sapa alladzi iku la ruhu Jibrila ora ruhi malaikat Jibril wala jasadulan ora jasad Jibril. Tapi wa inggana lan lamun ana ruh aniku fi hadzal ladzi ing dalam iki jelengreng fi surat Dihyata kang tetep ing dalam bentuke sahabat Dihya fa hal yamutu mongko ana tamati pol jasad awak al azimu kang gede amya buka atawa tetep apa jasad khalian halikang sepi minar ruhi saking roh al muntaqilati kang pindah anhu saking jasad ilal jasadi maring jasad al musyabbahi kang diserupaken bis jasadi Dihyata kelawan jasadi sahabat Dihya. Jadi pertanyaannya ketika malaikat Jibril datang kepada Kanjeng Nabi menyerupai sahabat Dihya, pertanyaannya di mana rohnya malaikat Jibril? Apakah rohnya itu tetap berada di tubuh aslinya yang memiliki 600 sayap? Berarti kalau begitu yang datang kepada Kanjeng Nabi itu bukan rohnya Jibril juga bukan jasadnya Jibril. Paham kan? Kalau kemudian rohnya Jibril itu yang datang kepada Kanjeng Nabi menyerupai sahabat Dihya, maka kemudian bagaimana nasib jasadnya yang besar itu? Apakah tanpa nyawa? Nah ini pertanyaan. Paham dulu maksudnya? Nah, priben ujiba mongko dijawab. Opo inggulta? Kama kaya keterangan zakar kang nuturhu ing mas sapa ini. Biannahu kelan studi kelakon iku layum adu ora diwilang-wilang aduh. Apa la yakuna nyenta ora ana apa intiqaluha dadi pindahe ruh. Ora nana iku mujiba mautihi netepaken matine Jibril. Faya baqa mongko tetep pal jasadu awak hayyan halikang urip layang kusu. Tur ora layang kusu ora kurang min ma'arifi saking pira-pira pengetahuan Jibril apa syai'un siwiji-wiji wa yakun lan ana apa intiqalu ruhi dari pindai ruhi Jibril ilal jasadi maring awak asani kang kapindho iku kan diqali arwahi syuhadai kaya dari pindai pira-pira ruhi pira-pira kang mati syahid ila ajwafi tuyurin maring pira-pira teliye pira-pira manuk khudrin pira-pira kang ijo. Wa mautul ajsadi utai matiye pira-pira awak bi mufaraqatil arwahi kelawan misahane pira-pira roh iku laisa ora ana apa mautul ajsad ora iku biwajibin wajib aklan ing dalam munggu akal bal bi adatin balik kelawan kebiasaan ajra kang lumaku akan ha ing ada sapa Allah taala fi bani adam ing dalam bani adam fi bani adam ing dalam pira-pira anak putu adam falatal zamu mengkora tetep apa falatal zamu mengkora tetap apa adat min ghairihim saking liyane bani adam intaha tutup apa madzakarahu al aini. Jawabannya makanan bahwa ruhi malaikat Jibril iku perpindahan ruh malaikat Jibril ke fisik yang menyerupai Dihyal Kalabi itu sama dengan pindahnya roh orang-orang yang mati syahid ke dalam telinya burung-burung yang hijau. Jibril aniku yati teka sapa Jibril ing Kanjeng Nabi
atau iku kana ana sapa apa wahyu niku yati teka apa wahyu ing Kanjeng Nabi fi mithli salatil jarasi. Iku kana ana apa wahyu aniku yati teka apa wahyu ing Kanjeng Nabi oleh teka fi mithli salatil jarasi ing dalam padane suara lonceng. Aniku fi mithli salsal aniku yati teka apa wahyu ing Kanjeng Nabi fi mithli salsatil jarasi dalam padane suarae lonceng. Wa kana ana apa yatihi fi mithli salsatil jaras aniku asyaddahu luwih berat berarti wahyu alaihi ngatasi Kanjeng Nabi. Ini datangnya wahyu yang paling berat oleh Kanjeng Nabi itu ketika datang seperti apa suara dentuman lonceng. Ku Kanjeng Nabi ning jagat lagi artis gak iku sampai keringetan Kanjeng Nabi. Hatta inna jabinahu sehingga setuhune pilingane Kanjeng Nabi iku la yatafassadu yakti mili apa jabin apane arokon keringete sampai apa keringete mili fil yaumi ing dalam dina asyadidil bardi kang banget atise. No, bahkan kalau Nabi sedang berada di atas kendaraan, onta yang dinaiki Kanjeng Nabi itu seketika menderum sekeras-kerasnya. Hatta inna rahilatahu sehingga setuhune hewan tumpakane Kanjeng Nabi iku latabroku yaktin derum itu bersuara ya. Kapan anjing yang menggonggong, kalau kuda yang meringkik. Iku latabroku yaktin derum apa rahila bi iklan Kanjeng Nabi fil ardi ing dalam bumi. Walaqad ja'alan yakti teman-teman teka wahyu marrotan ing dalam siji ambalan kadzalika halika ya mengkono fi misli salsatil jaras wa fakhiduhu utawi pupuhe Kanjeng Nabi iku ala fakhidhi Zaid bin Thabitin ing atase pupuhe sahabat Zaid bin Thabit fasakulat mongko abot apa fakhiduhu alaihi ing atase Zaid bin Thabit hatta kadat sehingga parek-parek apa fakhiduhu parek iku taruddu ngremuk apa fakhiduhu ha ing fakhidhi Zaid bin Thabit. Pernah siji waktu Kanjeng Nabi ketekanan wahyu seperti suara dentuman lonceng dan ketika itu pupuhe Kanjeng Nabi lagi nempel ning pupuhe sahabat Zaid bin Thabit. Itu sahabat Zaid bin Thabit menceritakan merasa berat sekali seakan-akan pupuhe Kanjeng Nabi akan meremukkan pupunya Zaid bin Thabit. Itu saking menekan luar biasa. Itu. Wa akhrajalan ngriwayataken sobat Tabarani wa Ahmadu wal Baihaqi an Zaid bin Thabitin radhiyallahu taala anhu an sayyidus sahabati wa an nabihim qala ngandika sapa Zaid bin Thabit kuntu ana sapa sun aniku aktubu nulis sapa sun al wahya ing wahyu li Rasulillah kedue Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu taala alaihi wa alihi wasallam id akhadat tiba-tiba natrapi id fujaiyah wong Cirebon bakal maknani tiba-tiba bakal wong wetan maknani apa dumadaan, ana maning sing maknane mbok bedunduk, ana maning sing maknane ujug-ujug, ana maning daerah Purwokerto maknane mak jebul. Id akhadat tiba-tiba natrabihu ing Kanjeng Nabi apa buroha demam, apa buroha demam syadidatun kang banget. Jari sahabat bin Sabit, Zaid bin Thabit, saya adalah juru tulis wahyunya Kanjeng Nabi. Tiba-tiba beliau itu mengalami demam yang tinggi sampai keringatnya bercucuran seperti mutiara. Tes gede-gede keringatnya. Wa araqan keringetan sapa Kanjeng Nabi, araqan kelawan keringetan syadid dan kang banget mislal jumani kang upamani mutiara. Summa surya mongko keri-keri disadaraken sapa anhu saking Kanjeng Nabi. Kemudian beliau mengalami sadar. Wa kuntulan ana sapa ingsun anu waktu nulis sapa ingsun wa halute Kanjeng Nabi ku yumli dikte amla yumli imlaan imla dikte Kanjeng Nabi ngomong sejene nulis iku yumli dikte sapa Kanjeng Nabi alayya ing atas ingsun fama afrahu mongko ora rampung sapa ingsun hatta takada sehingga parak-parak apa rijli sikil ingsun parak-parak iku tangkasiru dari pecah apa rijli min fiqalil Qur'ani saking abote Quran. Itu sampai Zaid bin Thabit merasakan kakinya itu seakan-akan mau pecah saking beratnya. Hatta akula sehingga ngucap sapa ingsun la amshi ora lumaku sapa ingsun ora bisa lumaku sapa ingsun ala rijli ing atase sikil ingsun abadan ing dalam selawase. Falamma nazalat mongko ing dalam semasa ditemurun ali ing atase Kanjeng Nabi suratul Maidah surat Al-Maidah kadat mongko
Parek-parek apa suratul Maidah, parek-parek ikuan taksiro nyento mecah apa suratul Maidah adudana kotihi ing bahu anu ya, kaki bagian atas depan, kaki bagian atas depan. Adudana kotihi ing bahu ontae Kanjeng Nabi. Min thiqalis surati, saking aboti surat. Jadi Kanjeng Nabi diturunin surat Al-Maidah, beliau sedang berada di atas onta itu sampai apa? Sampai kaki depannya onta itu hampir apa? Pecah saking beratnya. Al-khamisatu tikang kaping 5 iku ayyara nyento ningali sapa Kanjeng Nabi al-malaki malaikat fi suratihi dalam bentuke malaikat, bentuk asli maksudnya. Allati khuliqa kang diciptaaken sapa malak alaiha ing atase surah lahu iku kedue malak situmiati janahin uti 600 swiwi fayuhi mangka paring wahyu sapa malak ilaihi maring Kanjeng Nabi ma ing perkara akan ngersaken sapa Allah taala ngersaken ayyuhya ing yen paring wahyu sapa Allah ing Kanjeng Nabi wa hadza utawi iki ayyaral malaka fi suratihi allati khuliqa alaiha iku waqa'atu miba apa hadza lahu maring Kanjeng Nabi maroten ing dalam rong ambalan kama kaya keterangan surat An-Najm kang tetep dalam surat An-Najm. Jadi Kanjeng Nabi pernah mendapat wahyu, menerima wahyu dari malaikat, dan beliau melihat malaikat dalam bentuk aslinya, fisik aslinya itu terjadi dua kali. Dan hanya Kanjeng Nabi sing kuat. Wong sejen lah kasing kuat. Diparil anak wong bisa ndeleng malaikat dalam bentuk aslinya, maka dipastikan orang itu akan buta. Di antara yang mengalami itu adalah sahabat Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas pernah ndeleng malaikat Jibril sekali, dan beliau sebelum meninggal mengalami kebutaan. Dan beberapa sahabat yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Asal di satu tikang kaping 6 ikuma perkara wahyu auha kang paring wahyu ing Kanjeng Nabi sallallahu taala Allah taala auha kang paring wahyu hu ing ma auha kang mahyu akan hu ing ma sallallahu taala Allah taala ilaihi maring Kanjeng Nabi wa huwa halite Kanjeng Nabi ku fauqas samawati dalam sadhure pira-pira langit. Jadi yang ketujuh ialah, yang keenam ialah wahyu yang diterima Kanjeng Nabi ketika posisinya berada di langit yang ketujuh. Min fardis sholawati nyatane difarduaken pira-pira salat wa ghairiha lan liyane as-sholawat. Anak cerita Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajaken marani langit iku konon karena Gusti Allah pengen menghibur langit. Sebab langit karo bumi iki pernah tukaran, debatan. Jare langit, saya lebih mulia daripada kamu. Jare bumi, kita sing lebih mulia daripada sirah. Lah, dua-duanya saling mengklaim bahwa mereka itu yang paling mulia. Nah, setelah masing-masing mengklaim, kemudian masing-masing menyampaikan argumentasi. Di antara argumentasinya langit, bahwa kami itu dihuni oleh para malaikat, kami itu dihuni oleh roh-roh yang suci. Tidak pernah sekejap pun Allah dimaksiati di langit. Tidak ada penduduk langit yang durhaka pada Allah barang sekejap mata. Sedangkan sira bumi unggal waktu dinggo maksiat karo Gusti Allah. Nah, keder ki bumi ki. Tiba-tiba kemudian entah dapat ilham atau apa, bumi akhirnya bisa menjawab. Walaupun kamu itu tidak pernah digunakan untuk maksiat, akan tetapi di atas punggungku ada makhluk yang paling mulia, makhluk yang paling dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kamu tidak akan mungkin ada, saya tidak akan mungkin ada, semua makhluk surga neraka tidak akan mungkin ada kalau bukan karena Kanjeng Nabi. Laulaka ma khalaqtul aflak. Langit orang bisa jawab. Iya kan? Seperti yang pernah saya sampaikan, apalah artinya tempat kalau di situ tidak ada sosok yang istimewa. Sok siapa sih bisa ngalahkan aneh Kanjeng Nabi? Paham ya maksudnya? Nah, di situ akhirnya langit kalau bisa jawab turin jaluk karo Gusti Allah, ya Allah, ya mbok kanan Kanjeng Nabi ora bisa nempat ning kene, kita padun jaluk dilewati ning Kanjeng Nabi. Akhirnya Rasulullah di Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang menarik ketika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj itu, dari sekian
Semua nabi dan rasul yang ditemui itu hanya Nabi Ibrahim sing kirim pesen kanggo umate Kanjeng Nabi kongkon nyampiaken salam. Mung Nabi Ibrahim, Muhammad, nanti ketika kamu pulang sampaikan salamku untuk umat. Jadi kita semua ini mendapat salamnya Nabi Ibrahim. Itulah sebabnya kenapa di dalam sholat, di samping kita sholawat ning Kanjeng Nabi, kita juga sholawat ning Kanjeng Nabi Ibrahim kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Ini sebagai imbal balik karena kita mendapatkan salam dari beliau. Tadi Nabi Ibrahim ku pesan karo Kanjeng Nabi, sampaikan pada umatmu Muhammad bahwa surga itu saat ini masih gundul. Surga itu saat ini masih botak. Kalau kalian ingin punya tanaman di surga, maka perbanyak membaca la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Semakin banyak dan semakin sering kita membaca hauqalah, maka surga kita nanti itu akan penuh dengan tanaman. Tapi kapan sira beliau akan masalah haula wala quwata illa billah, maning surga gundul surgae. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. As-sadisatu tikang kaping 6 iku wahyu awhakan mahyuaken. As-sabi'atu tikang kaping 7 iku kalamullahi, ngomongane Allah lagu maring Kanjeng Nabi minhu saking Allah ilaihi maring Kanjeng Nabi. Bila wasitati malakin kelawan tanpa pelantaraan malaikat. Kama kallama kailehi ngomongi sapa Allah Musa ing Nabi Musa alaihi wassalatu wassalam. Wa qazada lan teman-teman nambahi sapa ba'dun sebagian ulama martabatan ing kedudukan saminatan kang kaping 8 dari martabatnya wahyu. Wa yati martabat samina iku taklimullahi ngomongane Allah lagu maring Kanjeng Nabi oleh ngomongi kifahan hale adep-adepan ai muwajahatan. Kifahan hali adep-adepan bi ghairi hijabin kelawan tanpa aling-aling intaha. Wa zadalan nambahi sapa Imam Qastolani fil mawahibin dalam kitab Al Mawahib Alladuniyah martabatan ing pangkat ukhra kang liyan. Kalamallahi yo ngomongane Allah Ta'ala lagu maring Kanjeng Nabi fil manami dalam waktu turu kama kaya keterangan fi hadis Zuhri kang tetap dalam hadis Imam Zuhri rupane hadis atan kanini ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun fi ahsani suratin ing dalam luwih bagus-baguse rupa faqala mongko ngandika sapa Rabbi ya Muhammad he Muhammad atadri ana tawuru sapa sira fima ing dalam apa yahtasimu tukaran sapa al malau golongan al a'la kang luhur. Jadi ya penduduk langit, penduduk di atas itu ya pada be anak-anak tukaran nih. Wa dzakara lan tur sapa halimi annal wahya ing sedene wahyu ku kana apa wahyu niku yati teka apa wahyu ing Kanjeng Nabi ala sitatin ing atase 40 apa nauan macem. Oh, jadi wahyu teka ing Kanjeng Nabi itu maceme ada 46 macam. Fa dzakara maka tur sapa halimi ha ing 46 nauan. Wa ghalibuha utawi lumrahe ake-ake sita warbaina nau'an kama qala ngandika kaya oleh ngendika sapa Ibnu Hajar Al Asqalani fi Fathil Bari dalam kitab Fathul Bari iku min sifati hamilil wahyi setengah saking pira-pira sifate wong kang gawa wahyu wa majmu'uha utawi kumpulane sita wa arba'ina nau'an iku yadkhulu manjing apa majmu'uha fi ma ing dalam perkara zikira kang wis ditutur apa wallahu a'lam. Jadi intinya 46 ini ya tercakup pada 8 atau 9 macam yang sudah disampaikan di atas. Wa dzakara lan nutur sapa Ibnul Muniri annal hala ing sunne keadaan iku kana ana apa hal aniku yakhtalifu beda-beda apa hal fil wahyi dalam wahyu bi ikhtilafi muqtadahu kelawan beda-bedane perkara kang ditatrapi wahyu. Jadi kapan wahyu iku rupa kabar gembira maka malaikat tekai ning Kanjeng Nabi dalam bentuk manusia ngomongnya ya lemah lembut. No, tapi kapan wahyu itu berupa ancaman, maka wahyu itu datang seperti dentuman nyaring suara lonceng. Paham yo? Tergantung. Lembut dan kerasnya itu tergantung. Wahyu apa yang diberikan kepada Kanjeng Nabi. Fa inna zala maqala mentemurun apa wahyu biwa'din kelawan janji wa bisyaratin lan bebunga nazala maqala temurun sopal malaku malaikat bisuratil adami kelawan bentuke bangsa manusa wa khatabalan ngomongi sapa malaku ing Kanjeng Nabi min ghairi kadin saking ora mayahaken wa inna zala lan namun temurun apa wahyu biwa'idin kelawan ancaman. Jadi kapan wa'dun janji, kapan wa'id ancaman. Biwa'idin kelawan ancaman wa nadharatinan meden-medeni wa nadharatinan meden
medeni kana mongko ana apa wahyu hina idzin ing dalam nalikane iki nazala biwa'idin wa nadhara aneku kasol salatil jarosi kaya suara gemrincinge lonceng, kaya suara lonceng aneku kasol salatil jarosi kaya suara lonceng. Akhrajang riwayataken sapa Ibnu Mardhuwe an Ibnu Mas'udin radhiyallahu taala anhu warda marfu'an halir rupa hadis marfu' idza takallama ing dalam nalikane gunam sapa Allah bil wahyi kelan wahyu yasma'u maka krungu sapa ahlus sama'i penduduk langit sol salatan ing suara lonceng ka sol salati silsilati kaya suarae rante alas safwani kang tetep ing atase watu gede kang alus alas safwani kang tetep ing atase watu gede kang alus. Jadi seperti apa? Seperti rantai yang dipukulkan di atas batu besar yang halus. Kleneng, kleneng, kleneng. Fayafza'una moko kaget sapa ahlus sama wa yarawna lan ningali sapa ahlus sama annahu ing setuhune suara iku min amri saati saking perkarane kiamat iku min amri saati saking perkarane kiamat wa fil Bukhari innahu setuhune kelakon iku yati tekahi ing kanjeng Nabi sapa malaikat fi mithli salsalatil jarasi dalam padane suara kerincinge lonceng. Wa akhrajalan riwayataken sahih Ahmad an Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma wardahuma wa an nabihima ana sa'altu takon sapa ingsun Rasulullah ing kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Abdullah bin Umar pernah takon kanjeng Nabi sampean kerasa mboten bakal nerima wahyuku. Hal tuhissu ana takrasa sapa sampean bil wahyi kelawan wahyu. Faqala mongko ngandika sapa kanjeng Nabi asma'u krungu sapa ingsun solasila ing pira-pira suara lonceng. Summa askutu mongko keri-keri meneng sapa ingsun inda dzalika ing dalem nalikane mongko asma'u solasil. Fama min marratin mongko ora nana utawi siji ambalan yuha kang diparingi wahyu sapa ilayya maring ingsun ora iku illa dzanantu kecuali nyana sapa ingsun anna nafsi ing setune nyawa ingsun iku tukbatu dicabut apa nafsi. Jadi ketika kanjeng Nabi ketekanan wahyu dalam bentuk suara lonceng itu kanjeng Nabi mengira bahwa nyawanya itu akan dicabut saking beratnya. Waqad zakara lan nutur sapa Ibnu Walan teman-teman nutur waqad zakara lan teman-teman nutur sapa Ibnu Adilin fi tafsirih dalam tafsir Ibnu Adil anna Jibril yang setuna malaikat Jibril alaihi salam iku nazala temurun sapa Jibril ala nabi ngatasé kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam arba'atan ing dalam papat wa isyrina lan 20 apane alfa maratin ewu ambalan jadi 24.000 kali sesuai wa nazalan temurun sapa malaikat Jibril ala Adam ing ngatasé Nabi Adam isnate asyarata ing dalam rolas sapane maratan ambalan. Malaikat Jibril turun nemoni Nabi Adam iku mung ping 12. Wa ala Idris lan ing atas Nabi Idris arba'a maratin ing dalam papat pira-pira ambalan. Wa ala Nuhin lan ing atas Nabi Nuh khamsina ing dalam 50 apane maratan ambalan. Wa ala Ibrahim lan ing atas Nabi Ibrahim isnataini ing dalam loro arba'in 40 apane maratan ambalan. Wa ala Musa lan ing atas Nabi Musa ya Nabi Musa arba'a asale njaluk beantem sih Nabi Musa. Arba'amiatin ing dalam 400 apane maratan ambalan. Wa ala Isa lan ing atas Nabi Isa asyra maratin ing dalam 10 pira-pira ambalan. Wa akhrajalan riwayataken sapa Tabarani annahu ing setuhune Kanjeng Nabi iku kalangan dika sapa Kanjeng Nabi nazala temurun sapa Jibril ala Adam ing atase Nabi Adam arba'a asyrata ing dalam 14 apane maratan ambalan wa ala Nuhin ing atase Nabi Nuh khamsina ing dalam 50 khamsina ing dalam 50 ambalan isnatani utawi kang loro iku fi sigharihi ing dalam waktu cilike Nuh wal baqi utawi kang sekarine iku fi kibarihi ing dalam waktu tuae Nuh wa ala Isa ing atase Nabi Isa asyra maratin ing dalam 10 pira-pira ambalan salatun utai kang telu min hasaking asyra marat iku fi sigharihi dalam waktu cilik Isa wal baqi kang sekarine iku fi kibarihi ing dalam waktu gedhe Isa wa ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fi sigharihi ing dalam waktu cilike kanjeng Nabi arba'a asyrata ing dalam 14 apane maratan ambalan wallahu a'lam. Wa qad ruwiyalan teman-teman diriwayatkan apa na Jibril setune malaikat Jibril alaihi salam iku tabadda dadi pertela dadi ngaton dadi pertela sapa Jibril lahu maring kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Oleh dari pertela fi ahsani suratin ing dalam luwih bagus-bagusnya bentuk waqya bi raihatin dan luwih wangi-wangi ambu. Faqala mangko ngandika sapa Jibril, ya Muhammadu he Kanjeng Nabi Muhammad, innallaha sunni Allah iku yukri macaaken sapa Allah. Iku yukri macaaken sapa Allah ka ing sampean assalamu ing salam wa yaqulu lan ngandika sapa Allah laka maring sampean anta utawi sampean iku rasuli utusan ingsun ilal jinni maring jin wal insilan manusa fad'u mangko ngajak-ngajak sapa sira kabehum ing al jinni wal ins ila qauli la ilaha illallah mari ngucapaken la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Summa daraba mongko keri-keri mukulaken sapa Jibril birijlihi kelawan sikile Jibril al arda ing bumi barang dipukul fana ba'at mongko nyumber apa ainu ma'in sumberan banyu fatawaddoa mongko wudu minha saking ainu ma' sapa Jibril malaikat Jibril summa amara mongko ngeri-keri perintah sapa Jibril hu ing Kanjeng Nabi perintah ayat tawaddo ing yen wudu sapa Kanjeng Nabi wa qamalan jumeneng sapa Jibril malaikat Jibril yusolli hale salat sapa Jibril wa amara lan minta sapa Jibril hu ing Kanjeng Nabi ayusolli ing nyentos salat sapa Kanjeng Nabi ma'ahu ing dalam sertane Jibril fa'allama mongko mulangi sapa Jibril hu ing Kanjeng Nabi al-wudu ing wudu was salat lan salat. Summa urija mongko keri-keri dimunggahaken sapa Kanjeng Nabi ila sama'i maring langit wa raja'alan balik sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam balik dari Mi'raj ke langit la yamurru hale ora liwat sapa Kanjeng Nabi bihajarin ketemu kelawan watu wala madarin lan ora wala madarin lan ora lempung ya tanah liat lumpur bihajarin ketemu kelan watu wala madarin lan ora lumpur wala syajarin lan ora wit-witan illa wa huwa kecuali utawi hajar madar syajar iku yaqulu ngucap apa hajar madar syajar assalamu alayka ya Rasulullah assalamu iku alayka muga tetep ing atase panjenengan ya Rasulullah utusane Allah masyaallah. Setelah Kanjeng Nabi di Mi'rajkan itu Kanjeng Nabi liwat mendebai ketemu karo watu karo lumpur karo witan semuanya mengucapkan salam kepada Kanjeng Nabi dengan bahasa manusia. Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Rasulullah. Dan orang yang ada di sekitar situ mendengar. Masya Allah, mukjizat. Hatta atas hingga nekani sapa Kanjeng Nabi Khadijah ta ing Sayyidah Khadijah. Fa akhbara mongko nyritakaken sapa Kanjeng Nabi ha ing Khadijah. Khadijah binti Khuwailid. Fa husya mongko pingsan. Fa husya mongko pingsan sapa alaiha ing atase Khadijah. Minal farahi saking arai bunga saking senenge saking bungae niku Khadijah pingsan sebab pancen Khadijah niku ketika Kanjeng Nabi umur berapa ya njaluk dagang ning Khadijah iku Khadijah wis meleng karena Khadijah itu sudah melihat ada sesuatu yang lain di dalam diri Kanjeng Nabi bukan cuma karena tertarik fisik dan kejujurannya saja bukan. Bahkan satu keterangan menjelaskan Khadijah itu yakin bahwa orang yang dia bidik akan menjadi calon suaminya, akan menjadi suaminya, itu akan menjadi Nabi akhir zaman. Itu sudah yakin Khadijah. Maka Khadijah itu alal itlaq orang pertama yang iman kepada Kanjeng Nabi. Khadijah. Dan yang kedua Sayyidina Ali. No. Bukan Abu Bakar, bukan. Ya bagaimana mungkin orang lain lah, istrinya dulu lah. No, tapi kemudian ada ulama yang coba menengah-nengahi. Jadi kalau dari kalangan perempuan Khadijah, dari kalangan pemuda Ali, kalangan laki-laki dewasa Abu Bakar, dari kalangan budak siapa? Bilal. Bismillahirrahmanirrahim. Summa amara mongko keri-keri perintah sapa Kanjeng Nabi ha ing Khadijah fatawaddoat mongko nuli wudu sapa Khadijah wa sholalan salat sapa Kanjeng Nabi biha kelawan Khadijah kama sholat kaya oleh salat bihi kelawan Kanjeng Nabi sapa Jibril malaikat Jibril. Jadi manusia pertama yang sholat bersama dengan Kanjeng Nabi, manusia loh ya, manusia pertama sholat dengan Kanjeng Nabi adalah Sayyidah Khadijah. Allah. Fakana mongkana padzalika mongkana sholat aniku awwala fardiha kawitan fardune sholat
Atau kenen fakana mengkono apa zalika mengkono salat awwalu fardhiya kawitan di farduakane salat aniku rakaatin 2 rakaat. Ini belum salat 5 waktu. Summa innallaha mangko kari-kari sunah Allah iku aqarra netepaken sapa Allah ing rakaaten ing salat rakaaten fis safarin dalam lelungan yaiku apa qasar. Kadzalika halika yang mengkono-mengkono rakaataini wa tamala nyempurnakan sapa Allah ing salat fil hadiri ing dalam anang umah wa qala ngandika sapa Muqatil Imam Muqatil kanat ana apa salat awwala fardiha ing dalam kawitan fardune salat. Diulangi. Fakana dzalika awwala fardhiya rakaatin. Fakana mengkono apa dzalika mengkono salat awwala fardhiya ing dalam awitane di farduakane salat awwala fardhiya ing dalam kawitane di farduakane salat aniku rakaatin 2 rakaat. Aniku rakaatin 2 rakaat summa innallaha mangko kari-kari sunne Allah iku aqarana tepakan sapa Allah ing salat fis safar ing dalam lelungan kadzalika halika mengkono rakaatin wa tamala nyempurnakan sapa Allah ing salat fil hadiri ing dalam anang umah wa qala ngandika sapa Muqatil kanat ana apa salat awwala fardhiya ing dalam kawitan di fardu akan salat aniku rakaatin 2 rakaat bil ghadati ing dalam waktu esuk wa rakaatin 2 rakaat bil asyi ing dalam waktu sore liqouli ta'ala karena dawuh Allah ta'ala rupane dawuh wasabbih bihamdi rabbika bil asyi wal ibkar manane wasabbih lan salata sapa sira bihamdi rabbika kelawan muji pangeran ira bil asyi ing dalam waktu sore wal ibkar lan waktu esuk wa akhrajalan ngriwayataken sapa Tabarani an Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma wa ansari sahabati wa annabihim qala ngandika sapa Ibnu Umar sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halingan dika sapa Kanjeng Rasulullah laqad habata yakti temen-temen mudun alaya ing atas ingsun sapa malakun malaikat minas sama'i saking langit mahabata ora mudun sapa malak ala nabiin ing atase nabi qabli kang tetep ing dalam sedurunge ingsun walayah bitulan ora mudun sapa malak ala ahadin ing atase wong suci ba'di ing dalam sawise ingsun jare Kanjeng Nabi ana malaikat sing langit mudun ing ingsun malaikat mau durung pernah mudun ning sapa-sapa. Jadi sebelum turun ke saya itu belum pernah turun kepada nabi siapapun dan setelah turun kepada saya dia tidak akan pernah turun kepada siapapun. Paham boleh? Jadi mudun mung sepisan-sepisan ini Kanjeng Nabi. Masya Allah. Sapa rupane? Dudu Jibril kan kabeh diturun di malaikat Jibril. Wa huwa malak iku Israfilu malaikat Israfil. Faqala mangko ngandika sapa Israfil ana uta ingsun iku rasul rabbika utusane pangeran ira amara merintah sapa Rabbni ing ingsun an ukhbira ing yen to nyeritaken sapa ingsun ka ing sira in syi'ta lamun ngarepaken sapa sira nabiyan ing dadi nabi abdan tur kaula wa in syi'ta lan lamun ngarepaken sapa sira nabiyan ing dadi nabi malikan tur malikan tur raja fa nadartu maka ningali sapa ingsun ila Jibril maring malaikat Jibril fa auma maka isyarah sapa Jibril ilayya maring ingsun ilayya maring ingsun an tegese tawadhu sapa sira fa auma ilayya an tawadhu an tegese ane an tafsiriyah an tegese tawadhu sapa sira Falau anni mongko lamun setune ingsun iku kultu ngucap sapa ingsun nabiyan malikan la salat mongko yakti mili apa aljibalu pira-pira gunung ma'i ing dalam sertane ingsun zahaban hali dari emas kada kaya mengkene keterangan fil mawahib ing dalam kitab al mawahib. Jadi malaikat Israfil tekaning Kanjeng Nabi diperintah di Gusti Allah kongkon memberikan penawaran dari Kanjeng Nabi antarane dadi nabi rasul dan manusia biasa dengan menjadi nabi rasul dan juga raja. Lah atas isyarah malaikat Jibril Kanjeng Nabi tawaduk lebih memilih menjadi nabi rasul dan manusia biasa. Lamun je Kanjeng Nabi ngomong isun pengen dadi nabi dan dadi raja maka gunung-gunung langsung meleleh menjadi emas. Masya Allah. Iya. Nah, ini memang Kanjeng Nabi ini ku bangga dengan ketawaduannya itu bangga. Kanjeng Nabi dari pemimpin orang bangga. Dari Syekh Abdul Abbas Al-Mursi ketika Nabi mengatakan anna sayyidu waladi adam wala fakhra itu bukan Kanjeng Nabi mengatakan tidak sombong mengatakan itu bukan. Ana sayyidu waladi adam, saya pimpinan manusia wala fakhra dan saya tidak sombong. Kalimat tidak sombong itu bukan menjelaskan pernyataan ana sayyidu waladi adam.
Bahwa Kanjeng Nabi mengatakan itu tidak dalam rangka sombong, itu bukan. Tapi wala fakhra itu maksudnya saya tidak merasa bangga sebagai sayyidu waladi Adam. Kenapa? Karena bangganya saya sebagai hamba Allah. Itu kata penafsiran Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. Babu tartibi nuzuli suwaril Qur'ani. Ai hadza tegese utawi kiku babu tartibi nuzuli suwaril Qur'ani, bab nerangaken urutane temurune pira-pira surati Al-Qur'an. Kama kaya keterangan zakaro kang nutur sapa As-Suyuti hu ing mafil itqani ing dalam kitab Al-Itqan fi Ulumil Qur'an. An Ibnu Abbasin kariwayataken saking Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma wa an sairis sahabati wa an nabihim qala ngandika sapa Ibnu Abbas kanat ana kanat ana opo kelakuan anaiku idza nuzilat ing dalam nalikane diturunaken apa Fatihatu suratin kawitane surat bi Makkah ing dalam Mekah. Kutibat mongko ditulis apa Fatihatu surah bi Makkah ing dalam Mekah. Jadi surat iku kapan turun ing Mekah ya ditulisin ing Mekah. Summa yazidu mongko keri-keri nambahi sapa Allah fiha ing dalam Fatihatu surah ma ing perkara yasa'u kang ngersakaken sapa Allah. Wa kana lan anapa awwaluma kawitane Quran unzila kang diturunaken apa ma bayane minal Qur'ani saking Quran anaiku iqra bismi rabbik. Summa nun mongko kari-kari surat nun. Summa ya ayyuhal muzammil mongko kari-kari surat ya ayyuhal muzammil. Summa ya ayyuhal muddathir mongko kari-kari surat ya ayyuhal muddathir. Summa tabbat yada abi lahabin mongko kari-kari surat tabbat yada abi lahab. Summa idza syamsu kuwirat mongko kari-kari surat idza syamsu kuwirat. Summa sabbihisma rabbikal a'la mongko kari-kari surat sabbihisma rabbikal a'la. Summa wal laili idza yaghsha mongko kari-kari surat wal laili idza yaghsha. Summa wal fajr mongko kari-kari surat wal fajri wa layalin ashar. Summa wad duha. Summa alam nashrah mongko kari-kari surat alam nashrah. Summa wal asri. Summa wal adiyati mongko kari-kari surat wal adiyat. Summa inna atainakal kautsar mongko kari-kari surat inna atainakal kautsar. Summa alhaqumut takatsur mongko kari-kari surat alhaqumut takatsur. Summa ara'aital ladzi mongko kari-kari surat ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Summa qul ya ayyuhal kafiruna mongko kari-kari surat qul ya ayyuhal kafirun. Summa alam tara mongko kari-kari surat alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Summa qul a'udzu birabbil falaq mongko kari-kari surat qul a'udzu birabbil falaq. Summa qul a'udzu birabbin nas mongko kari-kari surat qul a'udzu birabbin nas. Summa qul huwallahu ahad mongko kari-kari surat qul huwallahu ahad. Jadi turunnya mongko lho. Al falaq dingin, toli an-nas, toli nembe kulhu. Tapi tulisannya kulhu dingin, al falaq toli an-nas. Summa wan najmu mongko kari-kari surat wan najm. Wan najmi idza hawa. Summa abasa mongko kari-kari surat abasa wa tawalla. Summa inna anzalnahu fi lailatul qadri mongko kari-kari surat inna anzalnahu fi lailatul qadri. Summa wasyamsi mongko kari-kari surat wasyamsi wa duhaha. Summa was-sama'i dzatil buruj mongko kari-kari surat was-sama'i dzatil buruj. Summa watini mongko kari-kari surat watini wazaitun liila. Summa liila fi quraisyin mongko kari-kari surat liila fi quraisyin. Summa al-qari'atu mongko kari-kari surat al-qari'ah. Summa la uqsimu mongko kari-kari surat la uqsimu biyaumil qiyamah. Summa wailul likulli humazatin mongko kari-kari surat wailul likulli humazah. Summa wal mursalati mongko kari-kari surat wal mursalati urfa. Al asifati asfa. Summa qaf mongko kari-kari surat qaf. Summa la uqsimu mongko kari-kari surat la uqsimu bihadzal balad. Summa was sama'i wat tariq mongko kari-kari surat was sama'i wat tariq. Summa iqtarabatis saa'ah mongko kari-kari surat iqtarabatis saa'atu wa syaqqal qamar. Summa sad mongko kari-kari surat sad. Summa al-a'raf mongko kari-kari surat al-a'raf. Summa qul uhiya mongko kari-kari surat al-jin. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Summa yasin mongko kari-kari surat yasin. Summal furqan mongko kari surat furqan. Summal malaikatu mongko kari-kari surat malaika. Summa kafa ya ain sad mongko kari-kari surat kafa ya ain sad surat Maryam. Summal an'am mongko summa toha. Summal waqi'atu mongko kari-kari surat waqi'ah. Summa tasin mim asy-syu'ara mongko kari-kari surat tasin mim asy-syu'ara. Summa tasin summal qasas. Summa bani Israil mongko kari-kari surat bani Israil. Summa Yunus summa Hudud summa Yusuf summal Hijr summal an'am summa Saffat mongko kari-kari surat as-Saffat. Summa Luqman summa Sabaun. Summa saba'u mongko kari-kari surat Saba. Summa Zumaru. Summa Hamim al-Mu'minu mongko kari-kari surat Hamim al-Mu'min. Summa Hamim as-Sajdah mongko kari-kari surat Hamim as-Sajdah. Summa Hamim Ain Sin Qaf. Summa Hamim az-Zukhrufi mongko kari-kari surat Hamim az-Zukhruf. Summa Hamim ad-Dukhan mongko kari-kari surat Hamim ad-Dukhan. Summa al-Jathiyah mongko kari-kari surat al-Jathiyah. Summa al-Ahqaf mongko kari-kari surat al-Ahqaf. Summa ad-Dhariyah mongko kari-kari surat wadh-Dhariyati darwa. Summa al-Ghasyiyah mongko kari-kari surat Hal ataka haditsul Ghasyiyah. Summa al-Kahfu mongko kari-kari surat al-Kahfi. Summa Nahlu. Summa inna arsalna
Nuhan mongko kari-kari surat Nuh. Inna arsalna Nuhan. Summa surat Ibrahim mongko kari-kari surat Ibrahim. Summal anbiya mongko kari-kari surat Al-Anbiya. Summal mu'minun mongko kari-kari surat Al-Mu'minun. Summa alif lam mim tanzil as-sajdah mongko kari-kari surat alif lam mim tanzil as-sajdah. Summa tur mongko kari-kari surat At-Tur. Summa suratul mulki mongko kari-kari surat Al-Mulk. Tabarak. Summal haqqatu mongko kari-kari surat Al-Haqqah. Summa sa'ala sa'ilun mongko kari-kari surat Sa'ala sa'ilun bi'adabi waqi'. Summa amma yatasaaluna mongko kari-kari surat An-Naba. Amma yatasaalun. Summa nazi'atu mongko kari-kari surat An-Nazi'at. Summa idzas sama'u fatarat mongko kari-kari surat idzas sama'u fatarat. Summa idzas sama'u syaqqat mongko kari-kari surat idzas sama'u syaqqat. Summa rumu mongko kari-kari surat Ar-Rum. Summa al-Ankabut mongko kari-kari surat Al-Ankabut. Summa wailul lil mutaffifina mongko kari-kari surat wailul lil mutaffifin. Fa hadza mongko utawi iki Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ila akhirih iku ma ayat angzala kang nurunaken ing masapa Allah bi Makkah ing dalam Mekah itu semua yang diturunkan di Mekah. Summa anzala atau summa unzila mongko kari-kari diturunaken bil Madinah dalam Madinah apa suratul Baqarah atau summa anzala mongko kari-kari nurunaken sapa Allah bil Madinah dalam Madinah suratul Baqarah ing surat Al-Baqarah. Summa Al-Anfal, summa Al-Imran, summa Al-Ahzab, summa Al-Mumtahinah, summa An-Nisa, summa Idza Zulzilat, summa Al-Hadid, summa Al-Qital, summa Ar-Ra'd, summa Ar-Rahman, summa Al-Insan. Hal ata'al insan summa talaq summa lam yakun alladziina kafaru summa al-hasyr summa idza jaa nasrullah summa an-nur summa al-hajj summa al-munafiqun summa al-mujadilah summa al-hujurat summa tahrim summa as-saff summa al-jumu'ah summa at-taghabun mongko kari-kari surat at-taghabun summa al-fath mongko kari-kari surat al-fath summa al-maidah mongko kari-kari surat al-maidah summa bara'atu mongko kari-kari surat bara'ah. Wa an aliyin man kariwayatakan saking Ali ibni Abi Talha wa an Ali ibni Abi Talha lan saking Ali bin Abi Talha qala ngandika sapa Ali bin Abi Talha nazalat temurun bil Madinah dalam Madinah apa suratul Baqarah surat Baqarah wa Al Imran wan Nisa wal Maidah wal Anfal wat Taubah wal Hajj wan Nur wal Ahzab wal ladzina kafaru lan surat alladzina kafaru wal Fath wal Hadid wal Mujadilah wal Hasyr wal Mumtahinat was Saff wat Taghabun wat Talaq wat Tahrim wal Fajr wal Lailu idza yaghsha wal Laili idza yaghsha wa inna anzalnahu fi lailatul qadr wa lam yakun wa idza zulzilat wa idza jaa nasrullah lan surat idza jaa nasrullah wal fath wa ghairu dzalika lan yani mengkono-mengkono surat Al-Baqarah ila akhirih bi Makkah ing dalam Mekah wa an Qatadah lan kariwayatan saking Imam Qatadah kalangan dika sapa Qatadah nuzila diturunaken bil Madinah dalam Madinah minal Qur'ani saking Quran apa Al-Baqarah surat Al-Baqarah wa Alu Imran wan Nisa wal Maidah wa Bara'atu war Ra'du wan Nahlu wal Hajj wan Nur wal Ahzab wa Muhammadun wal Fath wal Hujurat wal Hadid war Rahmanu wal Mujadilah wal Hasyr wal Mumtahinatu was Saff wal Jumu'ah wal munafiquna wat taghabun wat talaq wa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu lan surat ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak at-talaq ila ra'sil asyri tu maqamaring ujunge 10 ayat wa idza zulzilat lan surat idza zulzilat wa idza jaa nasrullah lan surat idza jaa nasrullah wa sairul qur'ani te sakarina qur'an iku nuzila diturunaken apa sairul qur'an bi Makkah ing dalam Makkah kalangan iku sapa Abul Hasan Ibnul Hassari Abul Hasan Ibnul Hassar fi kitabin dalam kitab Abul Hasan Ibnul Hassar An-Nasikh wal Mansukh rupane kitab An-Nasikh wal Mansukh ngendikane priben Al-Madani utawi surat Madani bittifaqin kelawan sepakati ulama iku 20 ana 20 apane suratan surat Madani itu artinya ayat yang diturunkan setelah Kanjeng Nabi hijrah itu Madani. Wal mukhtalafu te kang dipersulayaken napa fiya wal mukhtalafu te surat kang dipersulayaken napa fiya ing dalam al wal mukhtalafu te surat kang dipersulayaken napa fiya ing dalam al ali alis mausul kunku wal mukhtalafu te surat mukhtalafu kang dipersulayaken napa fiya ing dalam al iku isnata asyarata ana rolas apane suratan surat. Adapun yang diperselisihkan itu 12 surat. Sebagian ulama mengatakan ini madani, sebagian mengatakan makki. Iku isnata asyaratan rolas apane suratan surat. Wa ma utawi surat ada kang liyane apa mah zalika ing mengkono-mengkono 20 suratan lan isnata asyarata iku makkiyun bangsa makki tegese diturunkan sebelum hijrah. Makkiyatun ma qabla hijratin nazal wal madani ma ba'daha wa intasal. Atau kalau dalam bahasa kitab Mustalahut Tajrid berben makkiyatun ma qabla hijrin yunzalu madniyatun ma ba'da dzaka
yuqbalu. Bil ittifaqi kelawan sepakati ulama kadza kaya mengkene keterangan fil itqani ing dalam kitab al itqan fi ulumil Quran. Naqifuna wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah.